Hindar Prasetyo saking Jakarta sampun kula aturaken. Ya. Yo iki ngaturake genduk Niken Salindri men ngubengi panggung ya. Tapi Mas pelokipun Mas Dar. Kaya apa? Kur nangis sajroning atiku.
yang meriah untuk Niken Salindri. Lagi ngadeg sepisanane wis gawe pengiram-iram. Wah, temenan. Aman awake aman? Aman, Pak. Sehat. Alhamdulillah. Ayo. Pokoke anggere ning panggung Madangkara, wong lara dadi sehat. Lah nggih. Aduh. Lambene kancane sing elek, wong melek dadi ngantuk. Tapi saestu, Pak. Pripun? Dalu niki kula alhamdulillah pun sehat. Jare wingi ya bar opnam. Nggih, ndek wingi opnam. Diimpus. Nggih, diimpus. Sing impus sapa kean? Sing impus sustere. Sustere ya. Nggih. Jane karo dokter wis entuk tanggapan apa durung asline? Sebenarnya dereng. Dereng nggih. Nggih, dereng. Kenapa alasan Anda kok malam hari ini rawuh ning Laladan Sambi? Karena saya sudah berjanji bahwa saya bisa datang di malam hari ini, makanya saya harus tetap profesional, Pak. Oh, hebat. Tepuk tangan untuk Niken Salindri lah ngono kuwi. Janji itu harus ditepati, Pak. Nah, Wes ngomong, Mbak Niken, tanggal segini bisa, nggih, kula saguh, kula hadir, kula nggih harusnya menepati janji itu. Saya juga harus datang. Kaya ngono kuwi. Nggih, leres. Pancen sing apik kaya ngono kuwi. Sampeyan ki dadi seniman multi talenta, ndelalah wayang saiki mulai hidup lagi karena ada Niken Salindri. Biyen ki jarang emak-emak, bocah wedok enom ki nonton wayang. Ning mergo adanya Niken Salindri, akhire iki lho cah nom-nom kabeh do nyuting kaya ngono kuwi. Nggih, alhamdulillah, amin. Matur nuwun sik karo Burini. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun sangat kagem Burini kalian Bapak Indar dan juga Mbak Delva. Nggih, Belva Putri. Mbak Belva. BORD. D B babi. B. Lah ini B, Pak. Iya, B. Kalau D kan darah. Oh iya. Iya, D darah. Nama lengkap Belva Putri Prasetya. Umur 17 tahun. Oh, berarti sama. Tahun 2008 juga. Oh iya. 2009. Oh iya, semoga. Apa bintangnya apa berarti? Apa? Lah kuwi tahun 2008 kuwi. Kuwi sasi apa? Kok sik ta kuwi sasi apa? Kula Juni. Juni kuwi apa kuwi? Kula Cancer. Oh, padha karo aku. Napa? Jenengan nggih Juni. Juli ning yang mlebu Cancer. Cancer. Ya Cancer ya batangan ngaplak. Bulan apa, Mbak? Oh, bulan ini sekarang. Oh, sekarang ulang tahun. Oke. Oh, 19. Oh ya, semoga panjang umur sehat selalu. Dan juga Ibu Rini sekeluarga, Bapak, matur sembah nuwun, mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah ora lokane malah kebak. Mugi-mugi awet leh momong anak putu. Amin. Mugi-mugi sukses selalu. Dan semoga tiap tahun diadakan acara seperti malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Kuwi ucapan untuk yang lagi ulang tahun. Upamane lagi pernikahan ucapannya piye? Kalau lagi pernikahan ya semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, semoga cepat diberi momongan. Oh iya, upamane terus apa kuwi jenenge pernikahan Mas ngono piye? Oh, pernikahan Mas 50 tahun berarti Pak ya. 50 tahun ya semoga awet leh momong anak putune, mugi-mugi panjang umure ngaten. Yen sunatan. Sunatan ya semoga menjadi anak yang soleh, semoga cepat membesar dengan baik, semoga. Kok kata-katamu apik mau, anak yang soleh, bagus. Ya? Kok bar kuwi membesar dengan baik iki lho? Pertumbuhannya. Oh, pertumbuhannya. Pertumbuhannya harus membesar dengan baik. Oh. Gizi yang baik, jangan gizi buruk. Oh, gitu. Iya. Ini kita ngomongnya positif aja, Pak. Positif thinking ya? Iya, oke, positif siap. aja. Semoga cepat sembuh. Semoga tidak membengkak. Membengkak, iya. Yen sunat cara saiki adik-adikmu ya? kuwi nganu ngangge apa jenenge laser wis maju to. Enek sing luwih maju meneh. Apa itu? Dadi dijak main PlayStation, dhek fokus rono. Dadi iki lho, Oh, kulupe iki diketok ora krasa. Ngerti ora kulupe? Kulup. Berarti di situ ada kulupannya. Kasih pecel gitu.
Ora ngono sayang. Gimana Kulup sayang? iki biologis ya, ora rusul ya. Ya. Dadi wong lanang kae lek enek helme to. Lah helme Apa kuwi. to Pak dikai helm? Lah timbang cekel polisi. Cilike sakmono lho Pak. Hah? Helme sak pira? Lah ya paribasane jenenge. Aku lek cilik ya helme ya cilik padha wae ngono kuwi. Oh iya, kasih Lah sing helm. diketok kuwi, ngono. Helmnya. Kuwi jenenge kulup. Mula anggere wong tuwa nyeluk anake, ngger kulup ning wayang ngono ki lho. Kuwi mesti anak lanang, kok anak wedok diceluk kulup. Salah ngono. Oh, yang dipotong kulupnya. Kulup. Berarti jerabut-jerabut itu, Pak. Namanya juga kulup, kulup kan. Sing jerabut-jerabut apane? Kulup ya? Ora jerabut isih murni suci ngono kuwi. Ora enek pertumbuhan apa di situ enggak ada. Oh. Kuwi. Gak enek gak suci, anak kecil tuh masih suci. Iya, Iya. bener. Oke. Katresnan sejati. Oh, gimana itu, Pak? Hah? Katresnan sejati marang wanita sing tak tresnani. Oh, imsa. Itu lagu nyiptakan sendiri ya, Pak? Heeh, ngawut. Oh, jelek sekali. Nah, pancen wis suwe. Ayo. Ayo, coba. Oh iya. Untuk menumbuhkan rasa cinta keluarga Bu Rini, Pak Endar, semoga selalu menggunakan katresnan sejati oleh Amin. Niken Salindri. Oke, yuk, tekaos. Sanidi, dimanapun Anda berada. Janji tresnati sakseni lintang-lintang ning tengahing wengi ati kangen asmara Gusti kula paringan rembulan ning wayang wengi nantai kakasing ati kesatya nganteni sliramu. Hei. Mulai jam 3. Kaya ngono, Nduk. Ora pengen leren nyinden nyanyi tok ngono lho ben ra kesel ngono lho kan. Enjing, Pak. Enjing. Engko bablas neng ndi? Niki mengke alhamdulillah bablas teng Kediri, Pak. Wayangan. Bubuk. Oh, bobo. Engko bengi jane kudune bintang tamune awakmu. Jenengan teng pundi? Neng Madiun. Oh. Didhawuhi Pak Bupati. Teng Madiun. Nggih, ning delalah anggaran tidak memungkinkan. Mosok kowe gelem 750? Ya Allah, Pak, kaya kalih sinten mawon to, Pak? Loh, gelem ora? Nggih 750. boten to, Pak. Loh. Nggih. Jenengan tambahi. Tambahi ya. Ya tambahi 250 sak yuta pas. Kowe gur munggah tok ngono salaman bar ki medun neh ora apa-apa. Jane nanggap pulau niku no paling penak lho, Pak. Penake piye? Saged dicicil. Oh, iso dikredit. Ya, saged, Pak. Oh, iya. Saged di DP gitu, DP riyen. Umpami pinten 1 juta ngoten to, Pak. Heeh. Di DP dulu 200, mengke sisane nek pas pon kula dugi ngoten. Pelunasane. Nggih, pelunasane mengke saged dicicil pagi, siang, sore, malam. Oh, iso di anu cicil ngono ya, di Ya. DP sik ngono. Padha karo aku. Aku iki wong ben gelem wayang tak duwe kabeh. Omahku entek siji nggih DP wong-wong kuwi lho akhire ngono kuwi. Walek lho, Pak. Hah?
Kualek piye? Kok malah jenengan sing DP? Tak DP pamrih men ora batal. Oh, ben kersane mboten nanggap lintune jenengan ngoten lho, Pak. Ngono tak DP kabeh ngono kuwi. Ya, masuk akal berarti. Ah iya, jenis strategi apa marketing lek ya beda-beda. Ah iya, ngono kuwi. Ya kan nembang apa, Nduk? Napa, Pak? Oh, nderek jenengan. Iki enek pamundhut iki kersa ora sampean? Ki. Nderek Mangayu Bagyo, Mbak Rini. Nggih, selamat ulang tahun Adik Belva, moga sehat panjang umur. Terima kasih Ibu Sri Andreas atas segala dharmanya. Semoga berkah barokah. Amin. Saking Mbah Warsono. Napa, Pak? Badhe nyuwun lelagon gubuk asmara menawi berkenan. Oh, nggih. Niki saderenge nyanyi niki kersane Mbak Belva, kersane minggah teng mriki kersane foto kalian kula. Oh, tasik dereng tilem ta? Nggih. Oh, nggih. Kalih napa Ibu Rini kalian Bapak monggo mriki. Niki Pak, niki anu lho Pak, angel bisa Nggih. foto karo Niken iki angel. Nggih, kula mbiyen kula edit-edit dhewe kok. Ayo. AI, Pak. AI ya tak edit. Kowe meluk aku ngono ayo. Lah ya AI. Ngono kuwi. Monggo mriki Bu Rini, Pak Rendra, Pak Hendar kalian ingkang nembe ulang tahun. Monggo Mbak Yu mriki. Nah, kaya ngono kuwi. Pokoke seniman Pun rantos ket dek wau, Pak. Pun ket dek wau sonten. apa? Kan kula wau kan tasik make up to, Pak. Iya. Terus Mbak Deva pengen foto. Lah kula tasik make up deh tasik damel bedak mawon ya ngeri to, Pak. Kayak gareng to, Pak. Iya. Mangga kula semayani. Wah, nggih. Nggih. Pokoke lek sing jenenge seniman ketrima angger wis dijak foto wong kuwi ketrima. Ayo ngono kuwi. Selamat bertambah usia. Nggih. Nggih, Bu Rini pun mboten sasunan, mboten betul dompet mboten napa-napa minggah niku aman. Penting jenengan kersa foto kalih kula ngoten mawon. Apa betul dompet? Lah Ibu mboten nggih jenengan nggih beto to, Pak. Wah, anu, kula teng-tengah. Nah, nggih. Nggih, Mbak Rini. Bar niki foto kalih kula mboten? Nggih, Pak. Aku tak foto karo Arif nglumer ae. Monggo dihitung kameramen ya. Sudah. Nggih. Mungkin ada permintaan lagu nopo, Bu Rini? Bokong semok. Loh, mendingan apa, Pak? Cukup, oh nggih. Sampun berarti nggih? Matur nuwun, Oh Bu nggih, Rini. sampun, Pak. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih. Gubuk asmara sik ya, Nduk. Iki Nggih, Pak. dibungkut. Enek duwite barang lho nyah iki diplastiki ya. Ayo nyah. Mboten, Pak, mboten. Pun. Niku lho kene kuwi lho. Ayo. Oh nggih. Cah-cah kuwi lho. Ayo nggih. Ah, ngoten. Lagi iki dhuwit diplastiki. Ayo. Go tutik. Wah, nggih ngenteng mobil kuwi engko. Iya, nggih. Gubuk asmara, Pak. Nggih. Versi napa? Jaranan Nggih, siap. sik kuat to? Duh, kuat Pak kula. Ah, syukur nggih. Bawani sik nika. Nggih. Napa Pak bawane? Nggih. Nyingkar. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur
nano Tresno tulus nadyan engku bekas mara luar biasa ya nduk sak langgame sak lagune pisan ya yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren ing cagak kabak tulisan warna abang tanda isih perawan senangi gubuk asmara biyen kae tak keantung tresno tanpa bantah tanpa kuasa ket abadi ketaman asmara gubuk kae nyimpanawati wiwit biyen tumakas saiki gubuk kae kebak crita wayah bengi nganti gagat rina catatan sajroning ati katan luntur saya marati aku kowe dadi garwan marakanen ning kubang asmara aku kelingan gubuk kae biyen tanggul leren ning cagak kebak tulisan warna abang tanda isih perawan senangi gubuk asmara biyen kae tak keantum tresno